Sugeng pinanggen malih kalian renungan padinan Gikaji Purwantara Klasis Wonogiri ing dinten Senin Pon 28 Maret 2022. Engkang sampun kaserat dening Bapak Pendeta Yahya Tirta Prawita. Pileh renungan ing wanci menika kanthi raih-raihan pinujia Allah. Waosan kitab suci kapethik saking Wahyu bab 19 ayat setunggal lembaga Alkitab basa Jawa tahun600 sanga sang sekawan Wahyu bab songs ayat setunggal ingkang mekaten Suipun Sawise mengkono aku krungu kaya suwarane wong akeh banget ana ing swarga pangu cape Pinu jio Allah keselamatan Kamulyan lan pangwasa ana ing astane Allah kita. Mekaten Wahyu bab 11 ayat 1 tunggal, rayu sederek ingkang mirengaken sabda pangandikanipun Gusti dipun raos-raosaken lan dipun estokaken wonten ing gesang padintenan. Hosiana. Amin. Para sederek ingkang kinasih, Saben wong duwe pepinginan, kekarepan lan pangangen-angen. Iku kabeh dadi pamuji, sing dadi pangarep-arep lan uga dadi pandonga lan panyuwunan ana ing uripe. Pamuji sing diuripi iku mesti dudu sing ala lan cilaka. kang tansah kapujeake ing urip kita? Urip kuat santoso, rahayu. tentrem raharjo, kecukupan, kaparingan lancar lan sak piturute. Ana uga sing pamujine bisa duit dhuwit akeh lan dadi sugih. Nanging elinga uga, menawa duit akeh ora aji menawa kabandingake karo kaslametan, awak sing sehat lan ati sing bunga. Rasul Yohanes nampa wahyu Pamuji kang katur-kunjuk marang guststiala ing swarga. Awit KASLAMETAN, kamulian lan pangwasa ana ing ASTANE Allah. Pamuji panwun lan syukur iku kunjuk ing ngasane guststiala. Aja marang menungsa. Pamuji bisa uga kaaturake marang wong sing pakarye becik lan bisa dadi tuladha. Lan SAKA skabehng kabejian iku, Bisa kababar lantaran sih rahmate Gusti kang wus marengake sih rahmate lumantar wong tuwa guru pemimpin lan uga sapa wae sing wis dadi lantaran berkah sih rahmate Gusti. Urip Kang Rahayu iku urip kang tansah ngaturake pamuji ing ngarsane Gusti. Gusti kang dadi sumbering kaslametan kita. Amin. tuntunan kaknye ruaos ing ure bebarengan ana uga wong sing golek pangam lan pamuji saka wong liya menawa Gusti ora marengake opo wong bisa nampa pangalam pamuji lan pakurmatan saka wong liya cummoangga kita lumebet ing pantungo Kapareng gesang Kawlo tansah dadi pamuji Iinggar sane Gusti ing Penngen kekarpan pitembungan lan sawetaing pakarian Kawlo katur kunjuk Amrih asmo Pauko kaluhurage Amin Mekaten renungan ing wanci menika Mugi Gusti paring berkah